Iya.
gunung nang gunung tak cocoki segala aku yen mendung tak siri capek gunung syukur bisa gunung desa iya dadi raja pipi nora ilang ae yo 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 sampun kantor Mas Moko Japing Gunung Iban.
rondo teles kita andalan nyati manten sepangsar wis pegatan butut manggung tawukir asmara ndono atiku bingung sing tak mikir karo mongso ya deres ing mongso ketiga rondo teles tansah katon ning mata ora broto kisane ora tuwa ora kangen ditambani kok malah nemen ora rindu dijamoni kok malah ngelu bisa marien kowe dadi bojoku turu jam 7 ketok-ketokan pipimu yo turu jam 8 ketok-ketokan janggutmu turu jam 9 ketok-ketokan ayo dadamu turu jam 1 lampu terus tak pateni lu tak nada Restu Agung Mas Yono Karang Bito yuk Opek Studio yen awak aku ra doyan yen bengi turu tansah kisikan sing tak pikir rondo teles ditandalan nganti manten sepasang kok wis pegatan kutut panggung pawukir asmara jono atiku bingung sing tak pikir ora rumangsa udan deres ing mangsa ketiga rondo teles tansah katon ning mata ora broto kisane ora tuwa ora kangen ditambani kok malah nemen lara rindu dijamoni kok malah telu bisa mari yen kowe dadi bojoku turu jam 7 ketok-ketokan pipimu turu jam 8 ketok-ketokan janggutmu turu jam 9 ketok-ketokan dadamu turu jam 1 lampu terus tak pateni Topik Studio Restu Agung Roro jumbrang kowe pancen ayu tenan ora mokel yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan Jaka bantung kowe ojo
prajuritmu kalaperan mula kowe dadi wanita boyongan tobat-tobat kowe wanita keparat apa ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sakti Bandawasa raja nggrang manuta sun pundhut garwa Coba aku duwe
piye aku manut sliramu yen pengen takon isi atiku kabeh mangu yo mung kanggo sliramu wong ayu sinau tambah ayu yen nganti lali janji-janjimu bisa-bisa awakku dadi guru asik pondok asri studio oke syuting balap balapan yen pengen takon isi atiku kabeh mau yo mung kanggo sliramu wong ayu sinau tambah ayu yen kelingan aku ra bisa turu yen nganti lali janji-janjimu bisa-bisa awakku dadi guru ayo baju joget baju asik-asik iyo aku melak brabal yuk wong lali
munggah ta. Pondok asli lo Cis audio bareng-bareng topik studio syuting balap lah yang bimbing ke topik lo Syuting seling harga nyaring ya harga miring mergo ning perengan lo wong lali ora kelingan wingi aku dhek lunga ora pamitan pamit kumen aku wedi yen dadi jalaran bukti lo tanah tanggapan bukti kok ya yo alasan ngopo meneh bola bali kok cemburu rino wengi kowe ngajak padu ya bablas ke Karangkates ya yuk sugeng dalune ras kita nyelak jare selak nangis bayake saking Mbah nggih mbok derek mriki Bapak monggo